ngerti patine kawula. Nalikane patine kawula iku wis carek kusima. Monggo di bagi apa halu tingkae kusima moko den bagi apa halu tingkae apet ala khomsatin antase limo. Tingkae atau dalam keadaan ini mayit itu dibagi ono limo. Rupanya apa namanya? Al malu lil warosati. Al malu utai bondo iku lil warosati ketui ahli waris. Nak mayite iku apet sing arep mati niku gadai bondo, berarti bondo niku tumrape ahli waris. Waruhu utai roh iku lil malakil mauti ketui malaikat jurupati. Bagiannya malaikat jurupati yo metil roe abdi niku kan bibad daging berengno walah mengutai daging ikul duti kedui dut kedui set namanya lomu sete yo ake walah mengutai daging ikul duti kedui set iku bagian nih set iku bagian nih kenapa daging iku bagian nih set jadi awake dilemokno nanti bagian set jadi setnya ya lemu lemu wal adbu utai bandu iku litu robi kedi lebu wal hasana tu utai kebagusan iku lil husoma husoma gini ma'u osmun Osmun, Osmun, Bapak. Lil khusomai, kedui piro-piro musuh mau khusoma, piro-piro musuh permusuhan gitu, musuh. Lil khusomai kedui piro-piro musuh. Wa syaiton utai syaiton iku lisal bil imani keduin dedel iman bagiannya dedel iman iku syaitan semakola nuli ngediko semakola nuli ngediko sapa Mansur bin Ammar ya ngendikane Mansur bin Ammar indahaba lamun budal indahaba lamun budal budal utawa dimaknani ngilangi ini mau indah balamun ngilangi sopo alwarisu ahli waris bilmali kelan bondo indah balamun ngilangi utawa budal ngilangi sopo alwarisu ahli waris bilmali kelan bondo menuki umpamane ing bondo ya jadi gak salah wong bilmali harfu jarin sing kedudukannya dadi maf'ul bi bil mali ing bondo ing mawon bil mali kelan bondo ya juju mongko wenang apa dhahabar waris bil mal wa indhahaba lamun ngilangi sapa malakul maut malaikat jurupati biruhi ing roh biruhi ing roh atau kelawan roh ya juju mongko wenang apa dhahaba malakul maut biruh pengwis bagiannya roh apa ahli waris bagiannya ya bandanya dintekno ahli waris nah roh ya bagiannya malak ya gue nanti ya masalah wa indah balamu nongilang isapa apa adudu set bilah miklan daging ya juyu menang mongko nang apa zahabat dud bilah mi jadi umpamanya kok daging kok dintekno set ya gak usah protes yang itu bagiannya set wa indah bala menongi langi sapa al-husoma'u dewan apa? Pira-pura musuh bila hasanati kelawan kebagusan ya juju mengkawenang apa dahabal husoma bil hasana nah umpamane uripe dadak duwe musuh akeh ngamali kursa itik dintekno musuhe
kelamut-kelamut itu disiksa itu pangeran panjeno wis wis hae husoma ana wong sing diani yo yo kebagusane ya dina sing wong sing ngani sing sing diani oh yo mlane ora usah ngani yo nang gone wong liya mungkin ndak amale apik dina malah di pat wong sing diani untuk ndulmun ngani yo nang gone wong liya nak didungakno elek sepundi malah wong sing diayu aniyoyo kan dungane mustajab to. Ngene ora usah. Napa iya ya wong sing dianiyoyo utawa ora usah nganiyoyo nembone wong niku. Ya juju mongko wenang apa indah ta. Ya laita. Ya laita. Asyaiton. Kudu mawon. Ya laita ya laita syaitonu muga-muga syaiton. Ya laita syaitonu muga-muga syaiton iku layad habu ora ngilangi sapa syaiton bil iman kelawan iman indal mauti ing dalem nalikane pati. Fa innahum maka sak temene